Aduh ya aduh. Candak lah kurang bumi nyawamu kowe lho. Yo, aduh ya aduh. Embong Banyuwangi. Ayo bocah bajang kang nalika semana gawe geger ora kaya untaping ruta. Lho. Ya para buta kang ngarsa lemampah, yang ngarsa geger pagelaran Cilondra, ngumpar kesaning para pradonga. Yo bebarengan ayahi karyane praja. Yoi, pas. Lakae sawangan katana ngawe awi reremo kataku angin ingkang mangindit sang ratna netek tumlawung manengko mure rahayune sang kakung ayuto. Iyo ayo ayo iyo lakae sawangan katana ngawe awi reremo katempo angin ingkang mangindit sang ratna netek tumlawung manengko mure rahayune sang kakung ayuto. Yo tos Lah. Lah, lek tenan to, yo ngene sing penting kompak. Putra Pandhawa tata kate wisaya. Indriyaksa sara maruta pawana kana markana. Panca payuwisian magulingane ubalin rasa sakawitan babar untaping ruta delawa alisah candra budaya geger pagelaran Cilondra guntur pangariban. Ya. Koncong kalau lagu koncong
Aku melu cok, aku melu cok. Yo, ya. Ya, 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 ya. Ye, ya. Yo, ye, oh, ye. Ye, ya. Ye, oh, ye. Ye, oh. Ya, ye, oh, ye. Aku contek nara cowok. Hebat, hebat, hebat. Aku yo melu cok. Yo. Coy. Yo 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 yo. Nah, bisa gas. Yoi, gas. Gila, wis metu gila. Aku selalu untuk musik disikat asu wis metu ya. Yo, pas. Yo, pas. Ya.
Ita. Lo. Lo. Etian. Yeah. Lo. Biar Carly. Lo. Ita. Tonton barisane, Cok. Persetan muka persetan. Terima kasih. Pratoning Risang Nalendra Kuncaraning Raja Alisa Candra Budaya Ratu Nom-noman Ratu Gondang ora kaya Narto Alisa. Prajurit yen to darasa kalungguhan iki cocok karo kahanan aku ngirit sangga para wadya bala cancot gumregut samenang ora ana kang repit kabeh netepi darmaning jurit. Mula biwarana marang saking para kawula yen to nanggap jaranan campur sari cukup Alisa Candra Budaya. Pemaine nom-noman Cokat Renginas regane ora larang. Wah. Dina iki dirawuhi Mbak Yati mandat ning kono ya. Lha teh tak pacutke, tak kemyake, tak goleki lho. Don,
Hei, hei. Iha, iha. Hei, hei, hei. Iha, iha. Ikas. Ka. Ah, hei. Ah. Ya, hei. Hei, hei. Ah, hei. Iha. Las. Tas. Ya, hei. Iha. Ah, hei. Loh, prajurit, Jenggar Malunggan kepyake budal jujur. Loh, soprate Eka lho. Eka lho. Loh, Kepyake dira kecok budal kecok. Oke, tetap bersama Sindet cantiknya Alisa Chandra Budaya. Minangane pamundutane
Dipinangkani Mas Persetan ki duwite ora Iya. enek entek tenan Persetan ki tenan. Kawitane welas Asik. duh kari senengi kaya-kaya sing ana pisae riko ucap janji bareng selawasi kari-kari riko dolayani satu ati sing ono tambyane wis kadung keliyan larane Yo, iki lho barange. hang oklek nyanyi sampai kapan mau katon pecah Barange geling. Yeay, kita. Riko gawe ati nisun nelongso mergo Riko wis gandeng wong liya sumpek ati iki nyesek jero dodo kadung inget ambil rupan Riko tatu ati iki sing ana tambyane wis kadung keliwat larane ibarat kembyang hang poklek kyangi sampai kapan mong katon pecake Riko gawe ati nisun nelongso mergo Riko wis gandeng Lah, wong liya. Mas Persetan munggahne iki lho. Goyang los kewase. Ati iki Oh, asik. nyesek jero dodo Dokin, Om Sawernya terima kasih. ambi rupan Riko Yeay. kawitane welas duh kari senengi kaya-kaya sing ana pisae Kita. Riko ngucap janji bareng selawasi kari-kari Riko nyulayani satu ati iki sing ana tambyane wis kadung keliyan larane ibarate kembyang hang poklek kyangi kari-kari Riko Asik. nyulayani Ibu Mujati wis mulai lho ki ya. Hey, hey, as. Ngayahi karyane praja kene gugur gunung tanpa gawe saya rukun bebarengan rekancane ilo
Lho, Narto tanding ana Narto lho. Yo. Ya. Ya. Oh. As. Yo. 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 Orang ajar murang toto tutuk arwene. Kowe Narto. Kula dina dadi tekadku. Aku ngirit sang Yamara Wadya kula bakal jongkeng kawibawan. Kula ulung lo duwe becik iki mangane pecat nyawamu kemarang. Yo bari narko. Lakon Prabu nyawamu mutar kowe. Lho, ya aduh. Ika. Wah. Chandra klambine anyar Chandra. Loh, kula dina kira balen coba mantramu le. Ambakar jiwane kamulyan. Las. Loh. Loh, iki hojar kowe monggo kowe. Isih wani. Aduh, mati aku. Wah, aduh. Yoi, ya. Oh. Yoi, pas. Narto. Sabat wong utulanang wong pemadon. Chandra dina kira trewake ngirik sang Yamara Wadya kala. Ayo, Tampana raji sektiku. ora arep banjur papan kepani pantolo tak guroni patangku parek. Oh, sumarga kalanang-lanang dhewe Chandra. Ayo, Yen to kowe sekti mantra guna maju. jajal kaprawiran kowe waeku sing dadi patang layar. Wah. Loh. Sang Narto Tatan konyonggo keker keker
Yo Chandra Ratu Dewa Mentala yo Ayo canda kasul lo kelakon modar kelakon bongko dina iki lho lo ayo lo aduh lo ayo adake dosamu ayo aduh ya aduh canda lan rampu minawamu kowe lho aduh ya aduh lo Hey,
ora dirasa ora gresiki sing kok calok lho ala canda ayo yo aduh yo Wah, ngeceto Narto. Candra ge Wekara to, Candra ge Wekara. Wah, longo wangi, longo wangi, longo wangi. Juragan banyu kerukunan gile mecut ini. Loh, as. Yo, loh. Itlah waduh iso joget la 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 la. Yo, hayang ini lho lah. Tuh. Loh. Ayo, saroso iki ala cacak kowe. Yo, aduh, yo aduh. Lah iki lho bocah iku. Yo. Ayo sapat-sapat lakon Sekar pecah dasmu loh yo aduh yo aduh yo oke loh ayo Ndra loh loh Narto lole kaya ngene iki lho lho canda ora ajar ora tata kowe loh lakon brodo rambut
sirahmu, buka sirahmu. Yo, dikedak to. Yo, ayo ngono to. Akhir. Oh. Yo, yo. Lah, akhir to. Lah. Yo. Ayo. Kelakon mutiar kowe lho. Yo. Ayo, rasakno kowe lho. Lah. Dra, sajae karo kowe gedhi kabeh nyapa to, Dra? Kancamu lho iso gedhi kabeh karo kowe nyapa, Dra? Kowe iki anake juragan lho. Lah kok dikulosoro malah. Wes untune lah masyaallah. Bareng cepat kaya iso bogang. Wah. Loh. Wah, lakon mudhar kowe, budal aja lho. Ya, aduh yo. Duh, kowe ngece Narto. Kowe padha karo ngece Narto kowe lho. Ya. Yo. Ya, sampun lho. Yo. Ayo. Mutiar bokok kowe lho. Narto ngamuk. Aduh yo. Iya, lho piye to Dra weh? Kuwi setan to Dra. Kowe setan kuwi. Oh, ora ngajar Dra iki. Setan lho kok malah dibanting-banting. Ma, Kleru. Chandra pengen main ning ngarepane ngono kuwi. Wah, ora ngajar kok Chandra gitu lho. Oh, iki mau demite iki. Oh, kuwi demite Dra. Demite kuwi sembruwana lho Dra. Kuwi Narto lho Dra. Cak Narto niki. Kuwi Cak Narto iki. Terus nonton duwe kilan ya. Oh iya kok kulan kuwi. Kalimantan. Kilan kali. Ya ampun kuwi. Wah. Toh, Chandra lah kok Chandra ngece to Narto. Wah. Kae sapa ngawe-ngawe iki. Oh. Kepiakno dina iki budalke wajah mula geger. Terima kasih. Chandra
lo yo mutiar monggo kowe oh iya aduh asli loro woi ayo iya ayo yer ayo ayo wayahe song yo ayo ayo yo ayo kelakon bandok singgil aduh orang ajar oh setan itu kayu sambato woi sikile tugel yo oh tulung ana aduh Dra tulung ana Dra kanca mulut Dra aja ae Dra wah aduh yo aduh yo wah setane teko ayo Orang mentolo tenan bosku sitok iki tenan. Apa tuan rumah? Monggo. Lah. Iya. Buka siki. Buka siki. Iya. Lolo. Ya. Calon sakesa.
Yo. Yeah. Oh, aku pamit bali ya, Pak. Aku pamit bali, Pak. Ayo, aku pamit bali. Loh, oh, loh, as, loh, tuntunin so. Yo, ayo, angkatan sok, aja nganti nemplek lemah sok.